Dewa Bathara pangestu ora jagat. Ya, Yai. Pun Kakang Maduk lan sarujuk apa sing dadi guh pratikelmu? Paman Senguni wonten dawuh nggih. Wiwit dina iki perintahne para Kurawa supaya manunggal nyawiji kelawan Wadyabala Trigarta ngrubuhke negara Wirata. Eling den eling para Kurawa prajurit Ngastina anggone ngeprak perang kawiwitan saka loring Praja Wirata iwadene Wadya Trigarta saka kidul Wirata kaya mangkono. Yai leres-leres. Nggih sinuwun. Kula kinten menika badhe dados rana ingkang sae. Wirata rubuh Pandhawa badhe pejah. Aja kesuwen budal wadya dina iki ngestakaken dawuh sinuwun. Enjing bidal gumuruh saking jroning praja humyung kang balakuswa obrobusanaira cuka trenggina satrampil